kusik isi ono saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah kanggo njaluk donga wacan kurban asjen sak kalimah lamun ora dikirimi terus bali brebes mili bali nyang kuburan mangku tangan petangisan soli waselibda iman ala tanah soli waselibda iman ala tanah wal ali wal hasa iman tuwatan wa ali wa asa iman butuh agam ali wa salinda iman ala mata sali wa salinda iman ala mata Terima kasih.
terus ardula seto jos kembali pada malam yang berbahagia, malam yang penuh keindahan untuk kebersamaan kita pada sore hari ini, pada malam hari ini khususnya seserangan Putra Sardulo Sito, juga kerja bareng kalian Best Audio Production yang akan menggoyang panjang semuanya lewat tembang-tembang manis bersama diva-diva cantiknya Indonesia, ada artis-artis Putra Sardulo Sito. Semoga Putra Sardulo Sito, kita goyang lagi. Rembulan yang wangi dan sanya seni, indah paras manis esem lan guyumu. Santai mas, tan pisang leleke yeti kang mas ora ono liyane. Jangan ragu lagi, malah lawan esok.
Grace Audio Putra Sajula Seto Goyang Sepo. Nyapo-nyapo kok geger ae. Artise Mas padha bali. Lho nyandi kuwi.
Lo jar ini bolamu kabeh ta jar? Ya celebok na jar kabeh. Ya penyanyi galean teko iki. Yuk kan kamu kayu. Ayo lebok no. Eh kancane digawa kancane. Lagi ketuane sik kari kae. Lah kuwi penyanyi apa tukang manol kuwi? Iki kaya bakul gorengan sing leser kate iki. Tak ada erat erat kok ini kayak gajah galon. Nek memang kayak telu kancane. Eh? Memang kayak telu kancane. Bos teh, Reni atau Ben, Mbak E sayangku, cintaku padamu. Weki gate gate seneng amlo. Bayo. Lagi penyanyi kok rasa dalan sih toh, bos dalan. Modelmu ya den-den manuk. Mandeko to mandeko, sik mandeko. Selamat siang. Kok siang to? Selamat malam. Selamat malam. Mbak jajal jakete dilepas, Mbak. Penyanyi kok jaketan iki lho. Selamat malam wong. Lho. Beh, ngejak tawur ane. Lah. Lek iki tukang son jotos sing modele. Kurang banter. Temanku masih ada satu. Oh, sik sitok nang kono. Den, golakno Den, sik sitok Den. Den jingo Den, sik sitok. Ketuane sik keri. Jingo Den. Sik sitok. Kaya enek uculan kondi iki mengke. Jer tapi wis jinak jare iki. Mbak Jajal kan kenalan jar, tapi kalau anak jenengnya siapa jar? Saya yang tadi si Jine ya, si Sito jar ya. Baru kok kenalan? Lah sing iki yuk godot. Sito ya sampai tawuran ya. Iga gini Sito. Sito, Sito Endi lah Sito emang ya. Nanti si Jine Endi. Wah si tok kecemplung paret. Si tok melompat lah baju lompat ya. Nganu jar kemen kepleset telek, geblek. Kok kepleset telek toh? Geblek. Kepleset ya baju nang kono. Ya jar sing gotot iki jenenge sapa jar? Si tok. Delok sepatune kok jagang pespal. Mbak selamat malam, perkenalkan. Selamat toh. Nama jenis. Saya adalah Wes Koe, pikir kari. Jenengan sinten? Anita. Kurang banter apa? Anita. Kurang banter. Anita. Alipa. Arita. Gak gelem. Biasane ngono kuwi jenenge loro. Kok kepleset kayak kucing. Lek awan jenenge sapa, Mbak? Lek bengi Arita. Terus nek awan? Anton. Jenenge Anton. Anton. Lek bengi Alipah. Lek muni Alipah sikile dikempit ning Alipah. Lek muni Anton diculne Anton. Nek sidine urung kok. Heeh, tek ana. Namine sinten? Ya, selamat malam nama saya Salsa. Salsa, lek awan. Nek bengi. Ya, selamat malam nama saya Salsa. Pas suarane nek bengi tek ana. Iki nek bengi Salsa, lan awan. Bengi Salsa, Kak. Oh, nek anu awan yo Salsa, bengi yo Salsa. Panggah jenenge. Engko nek budek Salamun. Asli Salsa. Rumahnya mana? Rumahku Bandar. Bandar. Rumahnya Bandar. Jenengan rumahnya mana?
Mojo. Mojo. Mojo yang ngendi Pak Se? Mojo pasti yang ngendi Mbak? Ya Mojo Mas. Oh Mojo. Iso nyanyi Mbak? Saget nyanyi? Oh saget. Insya Allah iso lagune okay. Apa? Oh lagune apa ya? Lagune apa? Bunder, gotrat. Lagune apa Mbak? Model kayak udah kemak. Aja gludung lo ya. Bokongmu kalah trepes. Bokongnya kayak duduk gong. Ayo nyanyi yo, Mbak. Sembuarang sak iso ne sampean. Sito era gumu ke presi kletong ngono. Jer, jer di. Jer. Iki kancamu kan telu. Sesio dan celudan. Oh lek kae ketuane keri kae. Kae mae celak, celuk kok ke presi telek nang. Ayo rene pisan. Ayo rene. Wis ngene. Mang ayo papakan kae. Bingung. Iso ngedrek ora? Iso ngedrek ora? Lula iki kaya Mbak Rere rambutnya. Eh jeng ini kancamu ta jeng. Kok padha rambutnya iki? Ngono ta Mbak, dirubung semua ta kok ditutupi iki. Lah kok kotange ngecap ngono. Lah apa ya enek penyanyi dirubung semut iki lho. Mbak iso sido nyanyi apa ora? Kok enggak gelem kayak situ. Ayo deh dijujung. Ayo Mbak kancamu dijare ning yo. Iya, Mas. Pas kon nyanyi kon ngedrek e lek anu. Yo, jadi jatil. Eh. Jadi jatil to sampe nek karo inak-inak iki lunggu tok. Ya wis dah, ayo. Ayo kendang yo. Lah sampe napa nak kene? Lah sing sandale yo dengaknya ngarep. Mbak, dadi penyanyi ayu iki lek mlaku yo sing alon-alon ngono, mosok lek mlaku kaya. Balik nek balik. Hei, hei, arep nggah pecak piye? Bolone nek kene lurus sitok ora gelem piye iki? Ayo, iki diadret sing ndi sik? Mbak sing ndi sik dadi diadret? Kalau sing sepatu jinjite kaya jegang Vespa lho. Ayo, yo. Ayo sing gotrap dhisik. Hae, hae, hae. Yo warek ning ngejer. Jos. Lah iki piye kok mek ngotrok. Aku cawang sing lor ra kuat diimplah-implah dik tenanan. Koyone lindu horek. Weru bokong iso mantul, entul, entul. Iki sing ngedhek. Iki gak kuat nyawa sing lor kimplak-kimplak ke nganu lho. Kowe iki nek pengen ndang jajal lor rene lho. Sik jajal sing sangkas. Yo gedeng kowe nek kene. Yo. Pukul. Modele kayak Wiwik Sagita. Abot buri. Ayo. Yo sing lemes ngono. Ayo, amoh jor. Iku dudu ditumpaki lho iki. Mbak lingguwana gegere, Mbak. Dilingguwi. Lah kok mau demok to jor?
Dase nyosok garukan opo iki mong. Weh, diomongi nyeser sono adul kaya bantal tak omongi. Jajal kono nyanyi jur. Gak gelem kok nyanyi. Gak gelem. Weh rene sik, rene sik. Nek mlaku kok fashion show tapi ngene-ngene. Sang yo siji loro telu. Ayo. Hop hop hop. Lah masane yo ambung dedekan. Ambung sing ndi, Mbak? Lah iki berate pol iki. Milih sing ndi? Jauh ambung nek kowe wis tak wakile kowe. Ya ora apa-apa, Jor, kowe ngundang ya kudu ngijoli kok ya. Mas sing ngejak mlebu kowe ya dikijoli. Kowe yo e. Mbak, ngrasakne sing pundi, Mbak? Milih sing ndi? Oh, sembarang lah, sembarang. Oh, lek sembarang sing cilik kesek e. Oi, Jok. Ah pinggir dhewe, nek kowe isek. Kowe isek nyapa? Kowe isek yo. Yo, yo. Yo, kowe isek. Ayo, kudu manut. Kudu manut. Iki macake tekan jam iki, Mang. Yo. Digucer, Jor, aja rek mlayu. Ngedret, Mas. Ayo. Sing gedhi. Penyanyi si kilo kena telek. Ayo diambung, Mbak. Hei, hei, si kilo cepot. Penyanyi ini si kilo. Weh, jagangnya pespa cepat lo. Jajal gainan jor, jajal gainan. Melaku jor, melaku. Ojo tiap moh nih kok dijoli nih kok. Weh, rasanya biar rasanya. Bah, kowe jor yuk, gini kowe yuk. Gak apa-apa. Ini kancane jeng rere loh, coba nganu loh. Jajal kayak, sing cantik kayak ya. Bar iki kon kopral jor. Kon sauto jor. Kau New York, iki New York, online jor, online duncal nih kau dur. Lasi jadi abung, jauh abung kau ini kayak, yo. Ini jor, jor. Selak ijo mas, selak ijo mas, selak ijo. Yogyakarta jor, ayo. Matemuanya bengi. Tengar, tengah mbak, yogyak. Dantanmu ayu. Rado maju. Nanding kok menteni. Kenalanmu poro sopir. Sopo wae mesti mampir.
wes dandan ayu menu menu kaya taku. Rada lah kaya tahu. Susumu palsu, sing asli karo dirimu. Wes ora usah isin, wes ora usah malu. Yo kita goyang papat pintu. Lah kok tok bonus jajal sing iki lek ora wani he. Jer, jajal kan ngambung sing kuwi jer, kancamu kan. Ayo sing kae barang. Kok kuwi tok. Ayo. Mbak tagihin, Mbak, Mbak tagihin. Ndang diparani. Ayo kuduani. Kuduani. Nyosor eh. Eh, monggo lanjut mas. Yo tepuk tangannya yo. Susu makhluk pun udo, prajurit sakit adik patah peraga. Lihat-lihat barang pemampangan sampai ini tetrogo. Ayo! Thank you.
Iya. Halo. Tapi kudeng anggap tahan ikhih rogi nanggap busono pajak baris umang sono warok goh putrok sar bingo sepo Masara pekego pada kota pe, orang kuda sama barat. Lep lep oh, wae, ea, yapi, lo jas, ee, oh oh. Putra Sardula Seta Selas Ayo, as, lu, selalalalalala. Thank you.
ambok ambok selak meratot jaya meratot jaya ludrahayu orang kaki belak nolak hati hatiku sampai letih pun tak kumarang pun hatamu ayo sebule sekelap balas wong ludoyo ayo kita nong abeh orang kaki belak nolak hati hatiku kewan alas ngono ludoyo kucrek kucrek iblis ku malah teharap tindu jajalanan halo ayo Tone rada mundur, ayo Mas santai Mas. Monggo Mas pagere dijogo. Kagem kru saking putra Sarjo Sita monggo pagere dijogo Mas. Aja sampe barongane ucul. Mewah agawe oh.
mati repo maling abdo atraik wa mati kuno tutupan sirno. Ayo, ayo, wayahe klilir, ayo, wayahe hae hae le. Yo, EOE, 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 curang. Wayahe, wayahe. Suate mas. Ayo di kita hae hae kena lo mas. Hae hae Tura Hae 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 Lo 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 sik suantai ngono lo mas. Ayo tak ngerti api hae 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 Putra Sardiya Sita. Panggah anyar. Dasar dulu seto. Yo. Wow. Why?
Putra Sardula Seta. Anyar. Kaya ademe bengi iki tanpa riko pujane ati sekaya kangene ati apu riko mangge singan janti kari kesekso maraku kangen kari kesekso ati kena mana mong riko hanggami isot demat kesiksa kangen kari kenaman sapi sarana piyen riko ngatono masih otawis nong njero ipet kari kesiksa setino tino rupian riko sing leren-leren tekane hey.
ayo ademi bengi iki tak pori kopu jane ngati sekanya ademi ngati apuariko pake sekacati karika sekolo merkotakan karika sekso hati kenamatan mongeriko hanggawi isot deman kasek sotakan hati kenamanan sapi sana piaen kantong kantono masih otawis kong enjero ipet dari kesekso setino tino rupiah merikong sing leret leret tekati Sutresno Budoyo dan yang meriki pasugatan saking warga besar Putra Sardula Seta sampun paripurna katimbalan wonten mriki panggenan inggih menika kanthi ngajab mengeti wulan suro mugi-mugi sak bebaripun ngaturaken acara wulan mengeti wulan suro masyarakat mriki sakatan kirengipun pinari kesehatan panjang umur pinaringan selamat rezeki kang atah rezeki kang barokah dening mriki saking kawula mbok pilih wonten letak-letak watur kelas lagu juru nata laksana dicara pagelaran nyuwun agung esih pangap samudra sami katan popo pindhen ing pungasih atur saking kawula mung saged ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi yang gede pun panjeneng nawasul saking mriki wonten dalepun kiyambak-kiyambak pinaring selamat wilujeng rahayu pinanggih sanes wedal akhir salam kangge Allah ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salima, salima Sayyidina wa maulana Muhammad.
wa maulana Muhammadi para
putra sari. Manis senyummu, indah wajahmu, seakan aku cinta padamu. Tetapi aku mencintaimu lebih dari itu yang ku mau. Kecantikanmu, keagunganmu, rasaku ingin dekat dirimu. Setiap waktu jauh darimu, rasa rindu ku ingin bertemu. Tapi dirimu menduakan cintaku. Apa mas? Lila nono pamit mulai, pasti kula yen titi jodone.
mesti enggal antuk silih wong kang bisa ngladeni slirane. Pancena bodrut ning ati ninggal tiko wong sing tak tresnani. Nanging kulo kados pundi yen kamulo terapi lampahi mau ngesak mene atur puji karyo raharjo sejatan sakit keluarga besar putra Sardulo Seko pilih hotel metak lain latur pas lagu jono telak sorot bicara kagaran nyut aku ngeseh pangap samudro saminta popomit dan yang masono pulang terangkan sugi kundur sugi minat dia malik sana sordalin agar salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa, sampai jumpa, salam budaya.